دعوت لله لم تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوان. Ibu, bareng ngoten niku Kanjeng Nabi muni ngeten. Pundi boleh ngene? Nika napa teng kamar? Badhe tuwi saged boleh. Monggo, gila Pakmu di cedhak Muhammad, ditiliki Muhammad. Mula wong ki sok nek ki nggugu wong cangkeme wong wedok. Kaya ngene gila. Kanca-kancamu kok kulinamu kok kowe lara kaya ngene kok ya ora ana sing niliki to. Bolak-balik kaya Muhammad sing mbok sia-sia mendina sing mbok kekalang mendina. Kaya ngene gila mula rungono kupenge wong wedok ki. Nek apa ngono aja ngremehke wong wedok. Apane wong wedok ki ya ora malati. Nek kaya ngene iki njajal. Saking isine wong lanang iku wau Kanjeng Nabi mlebu kamar ndeke maleh turun mengkurep. Kanjeng Nabi niku nek tirik wong lara kan sopan. Nek lanang do lanang niku dicekel didemek sithik-sithik karo dipiyeti ngene karo jawab kaifa anta ya akhi. Ngoten. Jenengan yang niki akhlak niki dijaga maksudnya pripun? Dos pundi raose Pak Le, dan didemek-demek. Lho ditakoki Muhammad, piye rasane? Sing wedok. Nek amun nenek lanangan wae. Ilate kan molo-molo ora iso ngomong deh. Pripun Bule? Ilate aboh, larane ra kar-karwang. Oh, lah upami kula tambani purun Pak Le. Gila apa ditambani Muhammad gelem. Nak gelem engko tak anuke, tak tangekke gelem tangan Muhammad. Enak ngomong. Pripun Bule? Gelem larane ra kar-karwang kene tangi. Terus dirangkul ngono sing wedok ki ndelala ya setiane ra kar-karwang alhamdulillah. Dirangkul. Kanjeng Nabi niku nek maca donga sing kanggo nambani wong lara. Kanjeng Nabi mboten nate maca indik rahasian mboten nate. Mergo Kanjeng Nabi kepengin sahabatku kabeh wong Islam kabeh gondo iso nambani wong lara. Mpun nate diwarai Mbah Kiai. Tambah nambani wong lara nu dereng nate. Dereng. Oh, dukur kene nak nambani wong lara ya japane ya diumpetake ireh-ireh ngono. Kuwatir nek ditiru wong. Padahal japane kira pokro kok kemplete. Nggih kok. Japane ngene iki bismillahirrahmanirrahim. Kul husato balik dosa mati jilma mara jilma manti antum mati setan motor mati sikir mati saking kersane Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mari karmu ra mari karmu abotek-botek tapi abotek tapi abo manti. Didoake cruh no gelas. Pun dipun unjur nggih Mbah. Nggih Pak Kiai sawah. Malah dapure jopo kaya ngono kok kempletek. Kanjeng Nabi mboten. Monggo Pak Lek kula tambanane nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma antas syafi la shifaa illa shifauka isfi syifaan la yughadiru ba'dahu saqama. Iki donga kanggo nambani lara apa bae. Mula nek iso santri ngeten iki nek ngaji nggawa pulpen raketan sithik nggawa kertas nek ana keterangane kiai ditulis. Mbok menawa iki besok kiai-kiai sing sepuh-sepuh ke wis ora ana, panjenengan karek nerusake kiai, nek mandi sing entuk gula rak ya kowe to. Lho kaya ngeten iki lho kiai kaya ngeten iki, lek mikirke anak buahe, ngono ku ya ora gelem kok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma antas syafi la shifaa illa shifauka isfi syifaan la yughadiru ba'dahu saqama. Pundi late sing sakit Pak? Iya Pak. Cruh didoni Kanjeng Nabi didoni cruh. Sapa meni bales ya ora bales. Kok bales arek. Bareng didoni cruh Kanjeng Nabi karo
Demak. Pripun raose Pak Le? Ana nganyake maning jero aku. Pripun Bule? Ana kaceke ning sing jero jek kaku. Ibu mun nate semerep jero kaku niku. Ana anyake maning jero aku. Sing jero jek apa? Pun Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma antas syafi la shifa illa shifauka isfi shifaan la yughadiru ba'dahu saqama. Idoni neh cruh kedua kali. Kim ning ijeh sepertelon. Didoni pisan kimpe sepertelon, didoni kedua karek sepertelon. Pripun Pak Le? Ini enggak enak. Ini ngomong oh, pripun Bule kula mboten paham. Nek ngomong wis rada penak, tapi jerone iki ya jek kaku, nek ge apa-apa aja lara. Oh, pun didoni sing terakhir. Ilang lablas. Wong niki wau langsung jengking telapakane Kanjeng Nabi niku langsung diambungi. Ya mbake langsung mlebet Islam sarana maca syahadat kalih. Lho semono ku lho sabare Kanjeng Nabi. Allahumma. Mergo Kanjeng Nabi ki ngerti wong mlebu swarga ki jane ora akeh syaraté mung loro. Wa amma man khafa maqama rabbih. Siji. Nomor loro wa na'an nafsa 'anil hawa. Terus fa innal jannata hiyal ma'wa. Ki ana wong ikrat dinding kok ya ora dibuka sisan kaya ana Kiai ugrek ning bayana. Bukakno engko tak kai separo. Nggih. Ancen Kiai iki ya nek ganteng ki umbenane ya ana-ana. Wis rasa. Pun niki sampean corona ngene iki aku gen ra isin dadi wong ngene iki ya kakeang to. Kaya mrema. Aja dok rayoang ta wong tuwa-tuwa. Ala ra urusan. Jadi Kanjeng Nabi niku selawase mboten nate panas ten, mboten nate drengken, ora tahu serik. Mula Syekh Abdul Qadir diterangno nok nggone manakib. Iki kan sekaligus kan ambekan perjalanan Syekh Abdul Qadir Jilani. Ya tak gathukno. Idan tuhika ma'arimullahi ta'ala la yaghdabu li nafsi wa la yaruddu sa'ilahu walau bi ahadi taubah. Tak ngono terusane. Aku ya apal pembok akali. Pripun, Mbah? Pripun? Lah rampung napa pripun iki? Terus. Ibu terus napa rampung? Ambek yang jam 12 kok ora gelem do ngantuk pakanane apa to. Dadi Kanjeng Nabi niku nuwun sewu mboten nate kok seri angaten panas ten diturusana Syekh Abdul Qadir Al Jailani radhiyallahu anhu. Kae nek nggone terakhir kan wa kana radhiyallahu asmaral launi makarunal ajibaina ridal lihyati tawila aridas sahdrina ibal badani rabbal qamati jauhariyas sauti bahyas sauti. Ora ngoten ta? Sira syariat dam asi Katsiral haibati mujabat da'wati karimal akhraq abadan nasi abadan anil fuhsi wa qarabahum ilal syadidal ba'as idan tuhika ma'arimu. Ana apa Mbah? Idan tuhika maharimullahi ta'ala la yaghdabu li nafsi. Syekh Abdul Qadir Al Jailani niku mboten nate nesu, mboten nate duka kejaba nek ana wong mlanggar. HP-ne jenengan napa senter niku sing buruk, Mbah? Mbah. Kuwi senter apa HP? Lah senter kok dikempit ya buruk, Mbah. Aku ki rohang delalah kok.
Enggak rek. Nggih, anggitku to HP mosok mbahe ijo nyekeli HP. Tak tamatke. Ya. Niki upama terus HP napa senter bau? HP. Yo senter. Senter apa HP? HP niku mosok HP niku kanggone cah nom-nom ana SMS niku selangkah menuju selingkuh. Ana sing manani ya SMS surat model saiki ngono ya ana. Aku ki wong sing nom ora tau ceklan HP. Aku HP pirang-pirang kaya sing gawe sopir-sopir ngono ki aku ora tau gawa kok. Tenan yakin. Iki tenan yakin. Ngono ki pulsa sing nukokno ya aku ora kaya kowe, Dul. HP isine 20.000 stasi ya. Batang mbok saki. Ibu. Nah, Kanjeng Nabi niku nuwun sewu. Abdul Qadir ora tau nesu kejaba nek ana wong melanggar dawuhe Gusti. Apa meneh kok Kanjeng Nabi ning ngantek hari Suudon ana neh hari pripun-pripun. Wong kok ora usah ngrasani elek karo kancane nek kepengin tiru Kanjeng Nabi, kepengin tiru Abdul Qadir Jani ya wong ki ora usah nesunan, ora usah elek-elekan karo tangga. Tanggane mbangun ya ben, tanggane tuku-tuku ya ben ora usah serik. Tanggane mbangun tatel-tatel ngono ki lho. Ngono ki ya ana sing muni ngene kok. Titenan kok tanggal 1 Suro rak mongko ana Gunung Kawi kono tenan. Nah nek kuwi ngono trimo cedhak ana Wegil kono ndek. Allahumma. Kaya ngono kuwi ora usah. Wong kuwi ora usah ndek curiga elek karo sapa. Aja nganti suudon. Wong iku nek kulino suudon malah afate balikno awake. Iya kawa suadzanni fa inna suadzanni akdzabal hadis fa inna dhanna akdzabal hadis. Kowe iki nek iso menungso ku ora usah suudon sebab jenenge penyono kuwi elek-eleke lan goroh-gorohe omong. Tak critakno. Niki mangke dugi jam pinten? Engko sawuku ora sedeng basa. Magel niki nuwun sewu yi tanggoku ki mono sing mati tenan arek arep koma bos Jakarta mati iki mau jam 1 aku kan ditelepon kula teng Demak niki wau ngajeng kula persis sampe madhep ngulon nika oh, ya wonge nggih nuwun sewu sih nom mati dadi aku sesuk ya sidane ngajiku ya rada kawanan to. Kowe nak penututi ya monggo. Sapa menjenengan riyen aku tak trimo ngalah ya Dul, kowe ndisi. Aja suudon wong suudon iku nuwun sewu, elek-eleke penyon. Mula nek ana tanggane sugih kok aja diusudon. Alah kae sugih wong anake dhuwit, ya engko dhisik nek urung roh. Apa-apane ya aja ndak wong-wong. Alah kae lho sugih wong nang Jakarta iki ya jebul ya nekeki anu. Aja suudon nek urung roh mripate dhewe. Mergo wong suudon kuwi afate balikno awake dhewe. Kula critakno. Sithik bae. Jam pira to iki? Jam-jamku dhewe kok geger lha apa? Ya ora iso jame wong sugih kok mati, Mak. Anggitmu ngene iki jam rega 3.000. Iki mbok sekaligus mbok tawar 2 juta lho karo anak tawehke kok. Nggih. Iki mbok tawar 2 juta lho karo tawehke wong iki lek nukoke wong. Tunggale kacamata niki sing nukoke PT Jarum Kudus wingi kula ngaji tengene Profesor Dr. Wiratno Sujoko, Direktur Pajak ditukono iki mergo aku kan kacamataku keri nyulang. Allahumma aku ndelalah kok ditukono wong ae kok. Sarung iki nukoke Bupati Indra, Pak Indra Martoyo kudu anu apa Jepara. Kiai iki nek ganteng kok akeh sing senenge are. Alah meng. Sarungmu dhewe gajah duduk. Biyen menika wonten wong bar mantu tapi karo mantune malah ora percaya duwe ati sing elek suud bareng bar mantu ki ngrumok karo sing wedok makamu ngono anake dhewe ki kaya rukun kaya ora
Lah mergo sing lanang kuwi lek dadi nganten ki delak-delek ngono. Lah lek delak-delek mergo kilingan dek nene kuwi mau-maune arep disandangi nganggo sandangan nganten moh hari bekase wong. Dek dene celana ya ndandake, klambi ndandake, teko blangkon ya ndandake. Lah wayahe dadi nganten celana klambi wis dadi ning blangkone durung dadi nganten ndak ya gelo Rabu wong ngono kuwi. Bareng esuk omah wis ditutup gedheke blangkon lagek di terno. Lah wonge ya rada mangkel apa piye ngono. Lah akhire iki ya biyung pikiran mangkel ki akhire ndek iki ya ora takok-takok sapa-sapa. Lah mertuane bengine kuwi badhe sembayang isak ngono. Sing lanang karo sing wedok kok njagong. Anu Bu, ana apa Pak? Anake dhewe iki lewat tak rewang nek ku ngragati kaya ngono Tegalan Kidul tak dol ya betek-betek ere anak karek siji kaya ngono kuwi kira-kira anakmu ki do rukun apa ora. Lah napa to Pak ya kowe to cara mbiyen kan ora umum pacaran kan ora umum. Nggih napa mboten? Mbiyen wae roh bakalane ngono ki sing kono kok kulon sing kene kok wetan ki nyingker kok. Mbiyen nggih napa mboten? Mbiyen nak saiki ora apa-apane hehe ngono ya boncengang. Hehe boncengang mula do meteng tengah dalan ya kuwi to. Aku ndek anak tak tekek tenan kok. Nggih, nggih mboten kula mboten cara ngoten niku. Alhamdulillah, anak kula mbek lanang gedhe-gedhe iki bareng isak tek nang omah nang ngaji tak pukul. Aku ngono keras dadi wong tuwa kok. Yo nggih. Ora kaya kowe, Mat. Allahumma. Bareng ngaten pripun? Lah napa ta Pak Amu? Tak delok kok awet dek ingi nganten teko esuk ki mau bladah gedhek ngetok napa ngurung gedhek nutup gedhek kok ora takok-takok karo sing wedok kok ora iki kira-kira ki ndak wurung ngono awake dhewe lek ndek gawe kuwi. Lah sing lanang terus ngetokno akal. Anu piye makmu yo njajal dipelawat kaya apa yo dicedhaki kamare. Damare kan uplik. Ya, damare marang tuwaku bar nyisak kuwi di apa? Pateni bet mertua loro lanang wedok kuwi mbrangkang. Perkara arep nyedhaki kamare sapa? Mantune. Nek wong biyen tak kelakon ta, Pak? Kelakon. Wong biyen iki kelakon, wong anake ora rukun ngono anak wedok lho ngisor amben ki dikai pitik dikurungi bodak ngono gen taktuk-taktuk anak petengah pitik kan ya ngono wong sumuk ndekne. Biyen kan akeh gendruwo. Kersane anake ngono taktuk-taktuk kan ndek wedi nek ndi parane ra ya nyekep sing lanang ra ngono. Nggih ukarane wong tuwa mbiyen ki ngono kok. Nggih, ana sing nganggo cara amben kuwi sing sikile sebelah kono diganjeli boto gen rodok miring. Lah kok nek turu kan sing wedok mapan dhisik sing lanang kan keri. Nek ora rukun denene kan mojok kono. Lah nek miring kan nek ndi parane nek wis turu kan glebat ngono. Ku ukarane wong tuwa mbiyen. Lah kuwi ki mboten ngono. Ndut mlaku mbrangkang karo sing wedok ngono perkara arep roh kaya apa to anake kuwi jagongan apa ora leke ora gat ndek iki mubadzir apa ora mergo ndeke suud nyata bareng tekan kono ki kok anake ki ya jagongan delalahke sing dibakas wong wayahe gelo perkara blangkon sing lanang kuwi ya nyekeli blangkon genak apa ya ngendelang atine delalah anake sing wedok kok takok iki ya anu Mas ija anyar sering ya anyar tok di urung tau kanggo blas kok blangkon tok sawat kono kok ala ra urusan Allahumma bareng ngoten tak gini dolanan ya Mas ya kene dolanan wis dibayar lunas kok apa blang kaya ngono niku sing merotwane loro ki sing merotwane nang karo itu kan ngene anake wis gelem jago ya padha senenge lha sing wedok ki muni ngene tak kene dolanan ya Mas kene wis tak bayar lunas ora apa-apa iki bayar lunas kok ya ana pentolane barang ya Mas blang kono tak sawat kono akeh apa mau apa lah iya kok elek nalarmu kok ya ana
pentolane barang ya Mas ya ana upama ora ana iki malah ya ora patek laku wong sing penting iki niki pentolane iki kok Allahumma bareng kaya ngoten niku saya suwe lek mung dolanan wis Mas tak jajale ya Dik sing dijajal ku apa lah iya kok bareng kaya ngoten ya jajalan to Mas wong ya kek-kekmu dhewe wis bayar lunas apa sing dibayar lunas mau bareng dijajal kok kowe ki aja aneh-aneh yo aku tak nyertakno kok sesek ya Dik sesek Mas sesek ya anyar ya sesek to rada petelno sithik ngono lho lho nganggo ngono ki nek sesek ra ya dipetelno to rada petelno sithik ngono lho oh bareng tak petelke ki ya ora iso mlebu kok Dik rada banter ora apa-apa ki blangkon bareng diutuh kok mersa ya ses lah sing lanang muni ngene wis stokno sik tak metu sedhela tak golekne peso tak kekreke sing ape dikekrek ngopo lah krana pakane makane iki arti rembugane kaget wong nek suudan kaya ngono kuwi terus pakane mbek makane iki spontanitas iku ngadeg niat aja mbok kekrek nggih aja mbok kekrek idonano wae engko ora iso mlebu idonano wae ora iso mlebu lah saking kagete sing jero kok jebul njaba ana wong lawak lho kok pake kali make enang aja mbok kekrek ya nggih idonano lah kula kekrek mboten napa-napa Pak mung kula bayar lunas kok aja mbok kekrek ya Le lara lho bareng muni lara anake nembe nyaut lho kok enten lara lah sing mbok kekrek apa niki napa blangkon akhire kiambake terus lula kili apa kisinan akhire terus rasah pamit karo mantune terus tutuh-tutuh anak jero kamar karo mbok wedok lho kaya ngene iki lho Pak menek lakane kaya ngene iki njajal kaya ngene iki raimu mbok kok ndi njajal wong ki rasa dadak kaya ngono ora seneng kaya apa lho wong lanang ki angger ditokake angger cara grasake iki dipasang ngono wae ya dipasane nek wong kucing ngeleh ya disarap wong lanang ki padha karo kucing kok nek wong wedok lho nek meni moh ya moh tapi nek wong lanang ki ora mbok moh lho angger meni dipasang grasake ngono ra ya suwe-suwe ra ya diumbah sambus nek diparani ya dadi masyarakat biasa kok ora rukun nek kowe ora rukun selawase kok urip kaya ngenten iki mula gene kok ngantek musala iki didekake kaya ngenten iki gen kita jamaah mula nuwun sewu wong ora tak kandhake bolak-balik kepengin mlebu surgane Gusti Allah nomor 1 ki rukuna lewat salat berjamaah tiwas salat apa omahe sing musala sing masjid omahe sing musala sing masjid ora tau mangkat jamaah ya remuk malaikat wong malah sing bahaya ngenten iki masalah musala sing masjid mergo napa la sholata li jaril masjid illa fil masjid wong omahe cedhak musala cedhak masjid kok krungu adzan krungu qomat ora gelem mangkat jamaah kuwi salatmu baleni nang omah ping 28 ora bakal sempurna mula wong Islam ki nek gawe omah aja cedhak musala aja cedhak masjid nek iso adoh karo musala adoh karo masjid ning cedhak kubu lah tiwas duwe so apa omah cedhak musala cedhak masjid tapi ana adzan jublek meneng wae iki lha apa lho nggih napa mboten tiwas kaji ping 11 dapure kaya ngono iki lha apa aku nak nyawang kaji saiki geduga ngono ta lho nggih kaji ngen kula niku Pak saestu wong kaji kok jam 5:30 gaji nyemprot ya kaji apa mandekno ana kaji bolak-balik mbok rasa kaji bolak-balik pisan pindho nek bar gawe ngupeni cah yatim-yatim
gawe apa-apa kira ndak penak. Lah Pak Yai kok mentahunmu dhewe Pak Yai kok mentahun kok munggah mangkat. Lah aku kan nyetah yatim ya tak upeni semua barang tak upeni. Allahumma aku wani nuwun sewu ben 2 tahun mangkat kan yatim-yatim ngen kula mesti tak upeni. Rondo-rondo 1 kelurahan tak upeni wong guru-guru madrasah ngene kira ketang apa-apa tak tukoke apa sarung-sarung takokno lho aku ben tahun tuku sarung pira-pira niki. Aku dadi kiai ya ora kok wani ngomong ya kudu wani nglakoni. Kabura maktan indallahi antakulu ma la taf'alun. Wong ngomong ora wani nglakoni iki besok digecek dhisik pisan. Allahumma lho niki nuwun sewu. Dimas kaji ping bolak-balik ora tau zakat masjid iki dadi apa? Kene ya ana wong segara tau zakat. Wonge ya teka. Wonge iki nek wetanku iki ndingkluk. Ndi mau wonge mau. Pikirane ya ngene kok kakake kiai kaya reti. Aku ya ora apa-apa, kowe muni ngono ya ora apa-apa. Wong aku ngaji kuwi niate amar ma'ruf nahi mungkar. Kowe serik monggo, ora serik monggo. Ning aku niat ora arep ngelek-ngelek. Wong kiai ngaji kuwi padha karo dukun nek nyatane sampeyan iki dibejeti dukun awit sore tekan wengi nek nyatane awake waras dibejeti nyat-nyet ngantek dukune mulih jenengan ora krasa kok saking enak mergo awake ora ana sing penyakit. Ha nek sampeyan iki dipiyet dukun kok nyet aduh Mbak aduh kan ora salah dukune mergo sadurunge dukune teka sampeyan di penyakit owah niki wau napa nggih apa mboten kiai ngaji nggih ngono. Nek sampeyan iki nyatane atine kok do waras, insyaallah krungu pengajiane kiai mbok tekano subuh lho. Insyaallah betah. Allahumma. Lah wadene ana sampeyan ana kiai ngaji kok sampeyan atine serik. Kan ora salahku. Mergo sadurunge aku teko kowe atimu do penyakiten dhisik apa. Mula pumpung-pumpung iki musala Baitul Maqmur iki nekano dukun, raketang panas-panas sithik, sakit-sakit sithik dibetah-betahake insyaallah engko pajar waras. Allahumma. Mula kok nek tekan omah aja langsung turu ya yu. Lawang dikancingi, kamar didelok, sake diitung. Panenamu ndek ingi pira? Lho. Panenamu ndek ingi pira donyamu apa? Tiwas kowe iki do gelangang kalungang tapi nek kowe iki medhit kowe iki besok mlebu kubur sadurunge malaikat mungkar nakir teko kuwi ula klabang wis do ncerangap nok nggone ngalam kubur. Ibu, saya mohon ibu tenang dan diam. Saya tak tanya sama bapak oke? Bapak, Pak, umpama panjenengan kuwi esuk utawa sore ditinggal mati mbok wedok kira-kira rabi neh apa ora? Rabi neh apa ora? Lho Pak pun mireng umpama panjenengan kuwi esuk utawa sore ditinggal mati mbok wedok kira-kira rabi neh apa ora? Rabi neh apa ora? Rabi ra krungu kupingmu nduk. Ibu kok ngantek men ora wong lanang ki ora kono ora kene kok anggere jek kuat pacul no hawane ape macul. Ibu kaya ngono kuwi nek kowe iki dadi wong sing met kowe iki besok mati sak wayah-wayah gelangmu mbok gawa nduk anting-anting mbok gawa kalung mbok gawa mongko lekmu kangelan ngantek jungkir walik subuh rarti subuh asar rarti asar ngantek sembayang mung pendak maghrib tok. Enten kampung kene ya umume ya ngono kae lah par. Aku ora arti kaya ngene iki. Ngene iki ketoke ngene ya kuplukan salate mau maghrib tok syukur. Ibu mikira nduk gelang kalungmu mbok ting
anteng-anteng diting. Kowe wis krungu dhewe nalare bojomu, nelung dina kowe nggang Pak Mudin. Lho cuma wis. Nek saiki carike gampangan. Ngundang Pak Mudin karo Pak Carik nelang dina kowe ngiras-ngiros karo ning. Wong lanang kan ora duwe idah, nek wong wedok dadak ngenteni. Nah, arba'ata asyurin wa as. Lho, nek wong lanang kan nuwun sewu ora ndek idah, nelung dina kowe ngiras-ngiros nekake Mbah Mudin njaluk teken Pak Carik, langsung kawin. Kowe mikira, Nduk, gelangmu ki mbok gawa nang kubur apa dienggoke mbok enom? Kalungmu gawa nang kubur apa kanggoke mbok enom? Sampeyan anting-antinge digawa apa mbok enom? Kaya ngene iki bojomu turu karo mbok enom, kowe wis nang kubur eling sampeyan, Bu. Entit iki lho nek eling. Lho kaya ngono kok wong urip nok ngalam donya kok wegah dozat. Wegah dozat. Padahal Kanjeng Nabi kana sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Kanjeng Nabi urip nang alam donya kuwi luweh loma-lomane menung. Ditiru Syekh Abdul Qadir wala yaruddu saila walau bi ahadi saubeh. Wala yaruddu lan ora tau nolak sapa Syekh Abdul Qadir sailan ing wong kang njaluk walau senajan anane ada murad iku bi'ati saubehi kelawan weweh salah swijine pakaian loro. Karepe napa? Syekh Abdul Qadir kuwi saking lomane umpama ndekne duwe sarung kok mung loro dijaluk wong siji tegel diweh. Ali-alimu kuwi pira yo? Ibu, gelangmu pira, Nduk? Ora duwe. Dadi kowe ya ora kalungan barang yu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kasihan deh lho. Nggen kula niku sapi mawon kalungan kok. Nggen kula niku to, takono lho sing nggen kula. Nggen kula sapi mawon kalungan, sungguh terlalu. Kasihan deh lho nuwun sewu. Mula kowe kuwi ndek gelang pirang-pirang ana musala dibangun kok ya ora tau ngelong gelange. Ali-ali pirang-pirang ya ora tau ali-ali iki dilong ge bangun. Malah nek iso ali-aline didol diutangake. Gen mana? Kok nek mana dadi ula ngerek kowe syukur. Mula nek dituturi kiai kaya ngene iki dirungokke. Aja tiru Cina. Cina ngono kaya ngono ben mergo mesuk amati digecek malaikat Cina kan wis lawu penak. Nek omah-omahe apik, omahmu-omahku ki rempeyek ngene iki. Kok nek ana udan loro trocoh kabeh. Ya tadahi tak tadahi piye wong trocohe rata kok tadahi. Cina arep lunga ki mendina mobil nang ngarepan kowe ki ora ngojek ora tekan. Nggih napa mboten? Mula sampean iki nek dituturi kiai iki mbah ya dadi rungokake. Kaya ngeten iki lho, wong kaya ngono kok. Aku ki siji nek ana wong ra duwe kok salate wegah. Ya Allah tak tangisi kok, Pak. Wis kaya ngono kuwi ra duwene nok donya iki dadi buris rawa kaya ngono kuwi. Ora dadi buris rawa ki lho. Jam 4 wis mangkat tandur kok. Nggih napa mboten? Jam 4 mangkat tandur kok jam 5 gekmu ngeraine serak rupa-rupa ra iblis. Nggih apa mboten? Engko kurang-kurange kitabe pojokan ngono iki dibundeli nggih nggawa kiyong. Lho kena mboten? Lho kaya ngono kok salat ora gelem. Kaya ngono ki kula niku ya Allah Gusti, ya Allah nuwun tulung Gusti, dulur-dulur ingkang panjenengan
cobi nembe fikir teng donya sampun ngantos dadekno fikir no akhirat Gusti mung cekap fikir teng donya mawon panjenengan emotaken ya Allah atine saged lileh omahe cedhak musala cedhak masjid kersa kiambake seneng do nglakoni sembayang kersane penderitaane nasibe namung teng donya niki mawon ya Allah Gusti nggih lho kaya ngoten niku kula sakake mula kula niku nek ana wong ora duwe lek embit gawe kata nungsa-nungsu ya Allah Gusti la haula wala quwata illa billah kaya ngono kuwi lho nek dikandani kiai kadang-kadang ngono ya ana sing tiba ora beneran oleh muni le ngelek-ngelek wong kiai ku ora tau ngelek-ngelek di padang Arafah lalu ke Muzdalifah bermalam di Mina mentar tiga jumrah syarat rukun haji sempurnalah sudah mendalam ibadah haji mabrur haji mabrur mengapa dulu ku dicintai kalau hanya untuk disakiti mengapa dulu ku terus no bedugmu tak gak tenan kok berarti ini nak kanggo nang mantu ya daditan barang oh la ilaha illallah wong wis ganteng-ganteng bagus-bagus ki mbok ya khusus selawat gen besok dadi jejer karo Kanjeng sebab selawat iki mbok waca pamer wae Gusti Allah iso gelem ganjar kersa ganjar apa meneh diwaca kanthi ikhlas wong ya mbok dirungokake wong mengapa duluku dicintai kalau hanya untuk disakiti lah aku ora langsung kira goodbye I see you goodbye goodbye I see you goodbye I see you again but I don't know it but I don't know it goodbye I see you goodbye darbul huda darbi wa habtu qalbi darbul huda darbi wa habtu qalbi abrantu dauman bisyuki wal hubbi abrantu dauman بالشوق والحب بالشوق والحب بالشوق والحب درب الهدى دربي تكتو وهبت قلبي درب الهدى دربي وهبت قلبي أبرنت دوما بالشوق والحب أبرنت دوما بالشوق والحب بالشوق والحب بالشوق والحب
angel golekane nyok umulil fanni ajaibal fakri ajaibal fakri darbul huda darbi muhabbetu qalbi afraqtu qawdaman bisyuki wal khubbi afraqtu qawdaman bisyuki wal khubbi bisyuki wal khubbi la ilaha illallah al-malikul hakul mubin apal badan Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin apal nggih al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin iki yo gampang wong ge ngetutke mayit kok lho guyumu nek kaya kuntilanak to Mat Ibu mula kula sampean sami iso wong kuwi diarani kowe tresna Kanjeng Nabi tenan apa ora Ibu ngantuk sayang ya ora wis mek ngenang ngene ora apa-apa sakake kasihan lho Ibu kowe ngantuk karepmu mula kula sampeyan iki iso dicatet wong sing tresna karo Kanjeng Nabi apa ora tresna karo Syekh Abdul Qadir Kanjeng Syekh Abdul Qadir jalani apa ora karek kula sampeyan iki iso niru apa ora ngaku tresna karo Kanjeng Nabi salate mung maghrib tok mlebu kubur get syukur ladene tresna Syekh Abdul Qadir ladene tresna karo Kanjeng Nabi ning medite nurut wulu get mula ngamal sing ketok menungso kuwi siji angger salate ganteng insyaallah dadi wong kok ora met ketok suwar MBC yo sake aku MBC urung dilantik ra ana apa-apane blas iki mau jane ape nyambut ya panitiane ndak ngrasah kae sambutan nggih priye ape dikae sambutan durung dilantik ngeten iki ya panitane ya sing ape nyambut iki ya wah lah ya ngaku atas nama MBC nisbate ya senajan aku wis dipilih dadi kepala desa ning wong durung ana mandat durung ana pelantikan kan urung resmi kok dak diarani MBC kualat niki ya panitiane ya ngantos dawah khilaf kalian panitia aku nang kono ora dikanggono ampun ngantos MBC yang lapang dada nggih napa mboten MYP yang lapang dada apa meneh dadi ketua umum ki aja mung dadi umume ketua nggih dadi ketua umum ku angel sing gampang kuwi umume ketua ya karek perintah ki umume ketua ning nek ketua umum aku nak ngerti MBC kene ya alhamdulillah kok ya iso entuk wong ganteng brengose kok Saddam Hussein yo arek dulurku lanang ya alhamdulillah di RS wonge ganteng brengose kaya Saddam nang nggonku kan Persirai Martin Allahumma mila kula sampeyan ki dadi apa wae dipenggak hawa nafsune mula kula sampeyan sami iki siji salatmu tekunano nek pancen kowe kepengin diaku wong sing demen karo Kanjeng
Nomor loro sing ketok nyolok, kowe iki nek wis salat ganteng aja nganti dadi wong sing aku rak ya wis tau kandha salatmu iso diterima nek pancen kowe iki sugih gelem zakatmu diterima nek pancen kowe gelem mergo zakat karo salat kuwi nek nggone Al-Qur'an lafale iki Pak MBC ndi kapan ana lafal sing nuduhake salat mburine tetep nuduhake zakat atimus sholata mburine tetep wa atu zakah alladzina yuqimunas shalah mburine wa yu'tu gene yo zakat karo salat kok diintelake salat kok diintili zakat kok diintelake salat mergo zakat karo salat mun kula aturake kaya amben karo longan ndi kapan ana amben ora usah mbok gawe kulo ngisor mesti ana lho ndi kapan ana longan dhuwure mesti ana amben anane amben ngisor mesti ana longane ana longan dhuwur mesti ana wadene ana amben kok ora ana longane kuwi amben bobrok mego semende ya ana to amben ra ana longane ya ana to amit-kamit amben semende kuwi ra ya mergo apa ora ana longane lho kok semende bobrok lah ana wong kaji salat bendina kok ora tau zat ya kajine salate bobrok nggih mula kula sampeyan iki sing ati-ati wis gelem nggawa kethu kaji wis gelem diceluk Pak Kaji nek nyatane sugih ayo bareng-bareng do nek kaji kaji niki ya ora mesti sugih kabeh wong ya kaji iki nek wis sepuh ngoten niku ya duwene sawah seprapat ngoten niku terus didol lho nggih napa mboten nggih mangan dhewe ya rekoso lepe zakat kok endi nggih napa mboten ya aku ora kan kandha kan kaji-kaji sing sugih kaji ki ya ana sing ra duwe wong ya bagane anake rampung terus dikajeke ana sing dikajeke anake lah martuaku mak aku iki duwe apa kajine iki sing ngangkat ya aku kowe kepengin lunga kaji Bu aku pek mantu aku ki sing mesti ya kepengin kok arep nikah nang nggone prawata ning sayang wong kene biji ketok ayu ning nalare elek-elek aku ngerti uje Kang Parno kuwi kok ketok ayu ning nalare amit-amit wong kok kaya dondong ketoke jabane no halus jerone aja kaya ngono kuwi ya yu tiru Kanjeng Nabi dadi sekecap rong kecap kowe nek delekke sing lanang manuta Allahumma amin astaghfirullah Rabbana baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا ya Allah Gusti mugi panjenengan dandosi dateng sedaya jaman kula niki Allahumma kanthi iman lan Islam ati engkang suci sregep ngibadah lan sregep ngaji amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin
Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah Gusti, mugi maringi kawilujengan jembar rizqi. Allahumma Amin. Allahumma Amin. muga-muga dipun paringana derek-derek kula prata parengana uripe mulya. Gesange pun pernah nonton ning Gusti Allah. Ya Allah Gusti, mugi maringi kawilujengan jembar rezeki. Allahumma Amin. Allahumma tansah kinanjar panjang umur, panjang umur, sregep ibadah sarana syukur, sregep ibadah sarana syukur. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Ya Allah Gusti, mugi ngapunten dosa kawula dalulan rinten. Allahumma ya Allah Gusti, mugi ngapunten dosa kawula dalulan rinten lan dosanipun ibu lan bapak. Allahumma lan dosanipun ibu lan bapak lan dosanipun dulur lan kanca. Allahumma lan dosanipun ibu lan bapak lan dosanipun guru lan tangga. Allahumma amin ya Allah. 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 Ya mujib as-sa'ilin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu tabaraka ta'ala nasbi rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dhakirin, hamdan yu'abbi na'amah wa yukabi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana ya Allah, 'allimna ma yanfa'una wa dhakkirna bima nasina innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka hubbaka ya Allah wa hubba rasulika Muhammadin abdika wa nabiyyik wa hubba Syekh Abdul Qadir Al-Jailani abdika wa waliyik wa hubba man ahabbaka hubba amalin yuqarribuna ilaika ya Allah. Allahumma ja'al hubbaka habba ilaina min ahlina wa waladina wa ma'il baradi wassalat innaka ala kulli syai'in qadir. Yassir lana ya Allah kull asir, yassir lana ya Allah kull asir, yassir lana ya Allah kull asir fa inna taysira kull asirin laka sahlun yassir. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana
wa ahla baitina wa ahla jiranina wa jam'iyatana hadhihi, khususon keluarga besar Musalla Baitul Maghfur lan sedaya jamaah ingkang rawuh dalu menika ya Allah, min ahlil ilmi wa ahlil khair, min ahlil ilmi wa ahlil khair, min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyakum min ahli syarri wad dhulmi wad dair. Allahumma ja'alna wa iyyakum min ahli ta'ah wal ibadah ya Allah, wa la taj'alna wa iyyakum min ahli al-ma'asi wasyaqawa. Allahumma ja'alna wa iyyakum min ibadikal mukhlisin al-mukhlasin al-khalisin, wa min ibadikal alimin al-amilin asy-syakirin as-sabirin ar-raki'in as-sajidin al-marzuqin, wa min ahlil Qur'anil azim, wa min alladhina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tawaffana muslimin ya Allah, wa alhiqna bis-sholihin. Duh Gusti, kula nyuwun mugi-mugi kula sak jamaah kula ingkang rawuh, khususon keluarga besar Baitul Maghfur Musalla, Gusti nyuwun tulung penyenahaken gesang kula, gesange jamaah kula sak ahli waris, ahli keluargane ya Allah. Panjenengan pernahaken gesang dateng donya ngantos dateng akhirat ya Allah. Senaosa kula sak jamaah kula wekdal menika nembe panjenengan cobi kefikiran Gusti, namung nyuwun tulung mugi-mugi senaosa pikir bondo sampun ngantos pikir agama ya Allah. Mila saking menika Gusti kula sak jamaah kula, sak ahli kula, tiyang sepuh kula, tiyang sepuhe jamaah kula, ahline jamaah kula, kanthi peringatan Maulidir Rasul Sakhalipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dalu menika ya Allah, nyuwun tulung panjenengan tedahaken wonten mergi ingkang leres ya Allah, panjenengan tuntun wonten mergi ingkang sae Gusti, panjenengan tuduhaken wonten mergi ingkang panjenengan ridho ya Allah. Sampun ngantos kula sak jamaah kula ingkang urip nembe nglampahi nista kados mekaten Gusti, sampun ngantos teng donya malah tambah dina tambah yuswa nanging tambah oleh maksiat lan duraka. Ing akhiripun tembene badhe namung tambah nista lan ina, binjang tasih panjenengan ancam badhe dados tiyang ingkang cilaka wonten ngarsa paduka ya Allah. Yassir lana kulla asir fa ikna taisira kulla asirin laka sahlun yasir. Mila Gusti kanthi lantaran pangaosan dalu menika sederek-sederek kula jamaah ingkang rawuh sedaya wonten majelis, mbok pilih rezekine tasih panjenengan titipaken wonten sak nginggilipun langit ya Allah. Nyuwun tulung ikhlas panjenengan rahmat lan welas panjenengan Gusti, panjenengan andhapaken, panjenengan turunaken ya Allah. Menawi tasih panjenengan deke wonten sak ngandhapipun bumi, nyuwun tulung panjenengan dalaken Gusti. Menawi tasih panjenengan deke panggenan ingkang langkung tebih, nyuwun tulung panjenengan caketaken Gusti. Menawi sampun saged nyuwun tulung panjenengan paringi mergi ingkang gampil. Menawi sampun gampil panjenengan dadosaken rezeki ingkang malimpah-limpah, halal barokah manfaat kenging damel ngupeni musala, masjid, madrasah, syukur ngantos kenging cekap damel haji Mekah Madinah ya Allah. Rabbana khtim lana minka bi husnil khatimah bis-sa'adah waj'alna minal ladzina lahumul husna wa ziyadah bi jahi sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi jahi Bali ibn Malkan al-Khadir alaihi salam dil istiqamah wa bi jahi sayyidi Syekh Abdul Qadir al-Jailani dil karamah wa bi hurmati Simbah Raden Bagus Mukmin Dail Mauna ya Allah. Sepisan malih Gusti derek-derek kula prata panjenengan paringi dados tiyang ingkang rukun kalih dulure, tanggane, kancane. Samantunipun rukun panjenengan paringi atine panjenengan buka ya Allah. Mugi-mugi sedaya panjenengan paringi sregep ngibadahi utami anggenipun negakaken salat Gusti. Putra-putrane panjenengan dadosaken putra ingkang alim, alimah, saleh, salihah. Rezekine panjenengan paringi rezeki ingkang langkung berkah kathah ya Allah. Panjenengan langkung ngertos pratama prusatipun santri sampun ngantos santri-santri ingkang mangken dhateng prata panjenengan cobi kefikiran sanget Gusti. Keranten Nabi panjenengan sampun dawuh kadal faqru ayyakuna kufra. Mila kiai-kiai guru-guru madrasah sak jamaah ya Allah. Rezekine panjenengan tambahi ingkang kathah berkah ya Allah.
taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sepisan malih Gusti derek-derek kula utaminipun para kiai-kiai njenengan paringi saged rukun karo sederek-sedereke sami kiai ya Allah. Yen dadosaken lir kadya kados dene sapu ingkang dados tunggal kersanipun agami panjenengan kiyat ya Allah. Allahumma alif baina qulubil mu'minin fi hadhil qaryah wa la tufarriq baina jam'iyatihim. Sallallahu ala Muhammadin khairi khalqih wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ibu bapak kula kinten cekap semanten sedaya kelepatan kula nyunagung pangapunten ingkang kathah sampun kalih jam setengah kula matur wonten ngarsa panjenengan mestine gak kathah khilaf ingkang kula sejo lahir tumeka batin nyuwun pangapunten ingkang kathah kula langsung nyuwun pamit. Wallahul musta'an ila tariqi a'lal jinan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.